Mae, lampuku pedhot. Iki engko piye? Engko tombok. Ya ora, aku njaluk mae. Oh ngono. Iya. Ya. Ya Mas Yer. Nek sore ya. Oke. Kan mae kok. Iki yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, mae. Yo nderek tetungga. Nggih. Muga krawitan satriya wasis sak wayange. Amin. Kuncara ing Nuswantara. Amin. Terus selamat kabeh. Amin. Sehat panjang umur. Amin. Rezeki barokah. Amin. Ingkang kathah. Nggih. Iki aku kon apa? Anu nyambel mae. Nyambel kemangi. Nyambel ora, takon nyambel tomat ngono. Oh, ngono. Iki kan nembang kok kan mriki kok kan apa? Aku tak nyeluk kapilet Mas. Oke. Pak Pierre ngendang no. Gawan no Ayo. Pak Men Piek. Heeh, loh. Jare Cak Yudo ngono kuwi lho. Keng Romo niku kan ngendang. Dah. Ngono lho. Wis gawat kene musuhe ngono wis. Urusane pusat ki guys. Ya monggo Kang Mas. Ya, lung. Kendangane sing penak. Lung. Kapilot. Yo. Ah. Ayo yo. Amun waroh sliramu. Paten iki anane tansaraku. Ya. Rasa tresna kanta empat sarwa liret ati tan bisa jejak kaya ora bisa ngoncati Saben wanci maneh. saben wanci tanasa anggodo ati Oh. Ngerik. nanging aku Tambahi saiki. wedi blokong Kebacut. pungkasane teman ora tresna Nadyan adoh. najan-najan kang ketulung nanging caket sajroning atiku gantun nandang tresna iki Nodrat. Nodrat rapisan benjani Yo. saka ulat sapa ngandung datan awak atiku wis kapilut saiba bunga hatiku sesandingan siramu Ya, joget mae. Yo iye.